bali, ini bali ini ya Jok. Ngapain-ngapain orang itu babar pisan aku ini macet kok Jok. Nek wis rampung ya kono. Apa sing tindakke kono ora apa-apa? Iya. Urung rampung kok nggon wis sasa. Aduh, pancen pintermu nek kaya ngono. Abdi panjenengan setunggal menika pancen boten wonten tunggale. Iya, pancen ki abdi anyar kok, Dimas. Nun sewu Kanjeng Ratu, kok janur gunung kadingaren panjenengan menika utusan dumateng abdi. Dimas, tembungmu iki lho. Kok kadingaren iki kepiye to jane? Menapa lepat anggen kula matur? Ora luput. Neng mbok yo ngelingi to Dimas. Aja terus kaya ngene iki coba to lak yo mesake Kang Mbokmu. Lho bareng wis duweni garwa kok kaya ngono to sliramu to Dimas? Kanjeng Ratu. Apa sithik ngono wae yo ora kelingan to? Menawi perkawis menika kula ugi taksih tresna dumateng panjenengan. Kula ugi kangen dumateng panjenengan. Nanging Kanjeng Ratu, wekdal sak menika kula nembe ngayahi kewajiban. Yayi Karebet, perkara kewajiban kuwi ya kewajiban, nek aja nglalekke marang Kang Mbokmu to ya. Yo mesake ngono to Dimas, kepiye to? Kula mboten badhe supe dumateng panjenengan. Rikala biyen ngono kae lho aja mbok lalekke Dimas Karebet, piye kowe kuwi? Kanjeng Ratu, senadyan garwamu ngono apa piye? Mboten. Oh ya tok diapusi kepiye ngono nak ya. Senadyan Karebet menika sampun kagungan garwa, nggih menika Ratu Mas Kambang. Nanging tenatine Karebet niku sing wonten mung Kanjeng Ratu Kalinyamat. Ih. Tenan. Duh, menika saestu. Lah nek kaya ngono ngapa dadak tumindak kaya ngene iki coba to Kang Mbokmu iki jane ya isin ngene iki Dimas. Mila kula dumugi papan mriku menika kula ugi kangen dumateng panjenengan. Sampun dangu kula mboten pinanggih kalian panjenengan. Nggih. Yo ngene iki lho. Pancen sing dadi pikiranku ya. Kok saya suwe saya tumplawung kapan gone tuwi marang Kang Mbok coba to. Jestoyo menika awet kewajiban Kang Mbok. Nanging pitados kemawon. Alasanmu kok gak kewajiban? Lho kuwi apa ora kewajiban to Yayi Karebet? Nggih. Kula ugi mangertos menawi menika ugi kewajiban nanging kula saged kedah bagi wekdal. Kanggo nyenengke Kang Mbok. Lah, kewajiban Yayi Karebet. Iya lah, sak menika mumpung panjenengan kalian kula menika sampun pinanggih lan wonten wekdal ingkang longgar kula badhe nguntapaken raos kangen kula dumateng panjenengan. Nggih. Nggih. Menika saestu. Aku kang ketaman wuyah
kang Kanjeng Ratu. Kaya ngene iki Wiro. Aku ora bisa nglalekke Dimas. Menapa menika saestu? Lho kok ora piye to ya iki tenan. Kekonangan biaring bawa pindhaning tanduran saben dinane mesti bakal tak siram nganggo banyu katresnan supaya bisa ngrembaka tresna sing tenlebet ati panjenengan. Bisa sayang. Loh. Kok ora kepiye to? Kok kaget. Siramen kang mbokmu kali nyamat sayangku. Kula kok katratap. Lah ngopo to jane? Wong sing diarep-arep ya wong iki lho. Ora usah gua pikir garwamu. Perkara aku ya urusan aku sik. Satu humustika ne monggo kula ladosi Kang. Asta panjenengan menika lho. Mbok sampun dugi pundi-pundi? Mendel mawon ta. Maringi kula apa kelakon kula woro-woro. Lho perkara paringi-paringi. Nggih niku jatah kula genti no. Apa ya sesuk ngatasi sampean kuwi jabang bayi. Wis bajet nganggo obat e. Lah nek nganti tenan ngono terus piye? Lah nek terus ngono terus? Mboten. Lah tenan apa piye? Ya ayo lah. Sepi to. Ora perlu dikene jeneng. Menem-menem.
kantel paru menikah ngarep nyamat kok ono wong DM cak to iki maling kurang ajar. Ratu kali nyamat. Yen ngono cetha iki malinge. Kamas, kamas. Kamas pancen. Yen ngono kowe wis maling. Dimas, ono apa iki, Mas? Kurang ajar. Kamas, kamas. Ora sabar, iki tekan kowe maline. Sabar, sabar. Ana apa di? Sabar piye? Menika wonten menapa? Kok pen? Kowe. Kowe melu melu. Lho, wong. Nuwun sewu Kang Mas. Piwet. Wonten menapa dene panjenengan kok nyempalani kalian Kang Mas Hadirin? Eh, karepet. Inji. Nalika aku tunduk kemit, leledang ana kantil pawungane Kang Mbok Ratu Kalinyamat. Inji. Ana greneng-greneng wong lanang. Bareng tak lebone mlayu nggawa singep iki. Oh. Lajeng mongko singep iki dengge kemulan kowe. Lho, ora kaya ngono, Dimas. Aku ki ora ngerti, Dimas. Ora ngerti piye? Aku ora ngerti singep iki mau nang ngono. Kok wis sing dadi maling. Aku mau turu, krasa adem. Njur ana singep ya tak nggo krebutan. Iki bukti singepe Kambok Kalinyamat. Aku ora ngerti. Yen ngono kowe nggonjak Kambok Kalinyamat. Yo, nuwun sewu Kang Mas. Perkawis menika prayoginipun dipun rembak wonten ing pendhapi Demak Bintoro. Oh ngono. Suwan mriku, Jeng. Ayo. Iki mau piye ta, Pak? Iki napa ya? Iki mau piye? Oke, oke. Ora tak ket. Oke. Mundi dawuh dalem. Nalika semanten enggang supados Pados Wahyu Nurbuati ngaji. Kelampahan kula sak rencang menika leledang. Pados papan ingkang sae minangka damel mangsah semedi. Lajeng rehne kula menika kalebet senopati njagi yuwananipun
sedaya para keluarga wonten ing Demak Bintoro. Kula ledang wonten ing Taman Sari. Tamanipun kanggo Ratu Kalinyamat. Ing mriku kula mireng grenenging wong lanang ingkang mlebet wonten ing Kandel Pawumon. Lajeng kula lacak, kula mlebet wonten ing Kandel Pawumon. Maling kala wau pelajar beto singepipun kanggo Kalinyamat. Ing bareng kula bujung jebul ingkang wantun gonjak kanggo Kalinyamat mlebet wonten ing Kandel Pawumon menika. Hadirin menika. Nggih. Kanjeng Sultan. Lelampahaning Bintoro manut forum. Perkawis tunggal dereng rampung kang. Menawi saking kuwangipun para muskan kudus kula kedah tindak kabeh. Lerekipun perkawis Taman Sari kalenggane Ratu Kalinyamat. Leres ana maling. Leres Rama Sunan. Sing iso nyekel maling kula penangsang. Nggih. Bagus. Anak muridé sapa? Bapa Sunan Kudus. Jos. Menawi perkawisipun hadirin Kalinyamat tumrapipun agama ugi Kanjeng Sultan Trenggono sampun mireng sampun ngrasuk dhateng agama Islam menggah pengadilanipun sampun wonten katulis wonten Al-Qur'an. Sinten kemawon ingkang tumindak ngingi dhateng pawestri kakung dasare isih prawan isih Joko niku adilipun dipun jodhoaken adilipun ngaten. Lah monggo menawi Kanjeng Sultan kagungan pemanggih mbok menawi saged ngadili dhateng perkawis menika sampun ngantos nular dateng kawula wonten ing Kasultanan Demak. Katimbalan Taman Sultan. Sultan. Babar pisani perkawis menika. Ugi kula badhe paring namukan dumateng satri para putra ing Bintoro. Rasanipun boten sami cengkak menawi sampun gadhahi kamukten tiyang bagyan. Menika leres. Hadirin kaliyan. Inggih katimbalan dalem. Inggih.
Sultan. Timbalan Kanjeng Rama. Sira uga ndak paringi. Sira ndak paringi bumi pojok. Kanjeng Sultan. Menapa sampun adil kangge kula parintah mukten dumateng satriya putra ing Bintoro. Kula pinaka paseksen jangkepipun kaping kalih ngersa dalem Kanjeng Sultan langkung wicaksana ingkang dipun mestani panjenengan paring bumi warisan Pedrah Kasultanan Demak. Ayo padha gembul puja wiwaha ana ing dalem aku kanggo ngresmekake kangge tepati marang sira kabeh. Nggih, monggo-monggo kula dherek.